padahal ini urusan nang akhirat ini urusannya mengkaru sholat sholawat tunggu seandainya ini terontone yang ngangkat itu sholat sholawat mau sholawat ini ku yusolluna mudhore namun ada kadang-kadang kalau aku kira kok gregetan ada bocah sholawat ada ngantuan aku tak tuapu iwe ngangkut dungu ini orang semuanya hanabe oh lah tua juga kan kalau sampai orang sampai ini sing bagian ngangkut dungu ini orang semuanya itu selawat selawatan rata jajal selawatan serius yang ini kan selawatan yang capa-capa saya kan rana sing serius selawatan yang ngarepe menungso wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin sing kepengin krungu selawat e ora menungso tok masih jin kudruwo ya pengen krungu selawat sampean selawatan gon sing paling angker ngono aja ning ngarepe menungso biasa selawatan ini boleh gon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono budal ning Karimun sak grup nang tengah wengi terbangan ning makam kono ha iku kok ora metu. Langgeng no masih kedruwo ya pengen krungu selawatan. Engko masih uwit obah-obah ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran koyo ngene iki. Nanggo kok sing kedruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean ku dikeki terbang kok ono sampean tutuk ning Jeporo krungu tekan Suro. Oh iya lho iku mlono wong biyen iku duwe jimat. Sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafiq alan wasallan bi khudurikum nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal sak kersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu ngaten nggih dadi sak kersane tapi nyuwun apa nyuwun dangu pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat kirang langgipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Podato. Niku lha nggo turu. Dikukah untuk imriku. Boten ayu-ayu pun gitu saya turu ri. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah para alim, para ulama, para kiai sedaya sepuh bini sepuh Bundi Bandung Rejo napa ne Bandung Bondowoso Bandung Rejo para hadirin ul hadirat ingkang mulya alhamdulillah wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol setunggal lahir setunggal sedo dadi peringatan loro mulutan niku peringatan lahir khol niku peringatan sedo niki komplit. Ya ana lahir ana se eta kale menungso niku pancen nggih ngoten lahir se eta
Dunia niku isine ana lahiran, ana tukulan, ana ndok-ndokan. Nah, sampeyan iki termasuk lahiran. Nek ndok-ndokan niku pitik, cecek nek ndok-ndokan. Tukulan niku niki. Nah, menungso niku lahiran. Mulakno ana lahir, ana mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku mboten perlu napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit ngriku. Dia boten perlu lahir wong teng mriku. Kae pangeran. Berhubung pindah mriki terus perlu lahir. Perlu mati. Supaya napa? Supaya wangsul malih dhateng ngarsanipun Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula menungso niku butuh dielingno. Dibutuh peringatan. Nah sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nek Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki, mboten perlu dielingno. Tesih bareng sak kampung waktu niku. Transmigran pertama. Jadi mboten perlu diulang tauhid ngono mboten perlu wong bar petuk Gusti Allah terus ya. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anakan menungso niku suwe-suwe lali. Soale pun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampai ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Niku ge anake nabi pertama, soale panggonan lahire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhire diutus malih nabi ngelingaken malih. Ya aja lali kowe sesuk iku balik datang Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris iki kandha teng umate. He umatku. Aja ndableg. Sira iku sesuk balik datang ngarsanipun Allah. Lho niku umate Nabi Idris iki wis takok, wis mbeling, wis ndableg. Wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe. Di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Dan niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Niku duwe anak niku pun beling, pun dablek. Pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris niku nabi nomor kalih, gek nabi nomor loro. Jarak sekitar 1000 tahun. Niku pun mboten ngandel. Ala Idris, Idris padha ora tau weruh akhirat kok ajak-ajak ngene. Apa kowe tau ruh akhirat? Ngoten niku. Nabi Idris mbendinten iki mumet ditakoni umate. Lah wong padha-padha ora weruh akhirat kok ngajak-ngajak. Ku nek ndi? Ono halah ning kono iku ndi? Sampai Nabi Idris niku saking kepengine weruh akhirat iki piye to? Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau ruh akhirat. Mila akhirnya Nabi Idris niku nyuwun datang Gusti Allah, ya Allah kula pengin roh akhirat.
Mbah piye critane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu delok malaikat sing jaga srengenge kroingeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Kringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, slep. Lah Nabi Idris, malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas. Ora wong didongakno nabiku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti piye kula tak cuti tak mudhun teng donya. Tak nemoni Idris, tak matur nuwun, ya wis kono kapa. Akhire Nabi Idris diparani kali malaikat srengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat srengenge ya Idris. Lho. Sampeyan kok medhune ning sengenmu glundung piye? Ya mboten wong, kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ana. Sing penting aku arep matur nuwun sampean wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liyane niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jare tukang jabut nyawa kula pengin petuk. Jare malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku ku tak wiane gampang. Orone ngoten. Akhirnya diwiatkan malaikat Israel. Waktu itu diwiatkan medun Nabi Idris wedi ini ora umum. Assalamualaikum. Salam dawelik saking wedi ini kali malaikat Israel. Delok Nabi Idris wedi kali Israel. Malaikat srengenge matur. Ya Israel, ojo galak-galak. Idris mono kancaku. Eh iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kue sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Ngopo dek pingin tak jabut nyawa nih. Ngomong dhewe akhirnya Nabi Idris matur. Iya Israel aku cek iso cerita aku jabutan nyawa kue. Kira-kira piye to kok jari ini kok. Wong mati aku mau jabut. Ya kan turun tak jabut. But. 10 menit dibalik no. Begitu 10 menit dibalikake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu, ya Israel. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane bersih. Dan sampai lalu begitu urip meneh ya Idris jadi nek wong mati ku po terus po kekne sopo aku urip meneh nek sing mati po kekne sopo nek sing mati sing dablek tak titip no koncoku Malik kono sing apik tak titip no koncoku Ridwan aku dolan rono oleh ora ya oleh wong iku ya koncoku kok engko tak wiane gampang lah. Akhirnya teng neraka, suwe-suwe weruh neraka, terus teng swarga. Bareng teng swarga, enak tenan. Iki to kampung e Mbak Buyut kowe. Ngene kok umat kurang andel, aku setimbangan umat kurang andel rasa balik meneh aku. Lah mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih. Parani malaikat Ridwan ya Idris, bali oh. Intene umatmu, tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati. Aku wis wingi gak percaya tak kok Israel 10 menit. Terus aku wis lewat neraka, wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati. Nek karepmu ngono ya wis. Akhire Nabi Idris sih mandek ning swarga. Dadi penghuni surga pertama panggone kono. Lah, niki biyen niku tak kira dongeng. Wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana. Crita niku ora ana. Anane ning kitab-kitabe Bani Isra
Israil. Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lha enten 3. Yahudi, Nasrani, kali Sobiin. Lah, Sobiin niku umatnya Nabi Idris. Saat ini kita sienten nih tentang sekitar Iran Irak namanya Sobi Ahmadaiyun. Lah mula umat Nabi Idris wong Nabi ini ora medun maneh, mula ora tau gelem melu Nabi liyane. Ngenteni Nabi ini sing kari ning akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi Ain. Lah, sampean bayangno umat Nabi nomor loro iki serangan. Akhirat iki opo? Sampai akhirnya diutus malih Nabi, malih nomor telu. Nuh. Umat Nabi Nuh iki tambah halah ngentut sembleding. Dadi kira-kira ilmu Nabi Nuh iki termasuk ilmu wong Jeporo. Gawe perahu. Pertukangan. Paling nopo? Akhirnya dikintir no. Anaknya katut ya coba orang ngantil sampean bayang no. Anak Nabi lho, Nabi nomor telu Nabi Hud waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Soleh bahkan untone di beleh karo umatnya. Nabi Lut balah wis tambah Estuam sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud niki wis ketulungan dableke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pengirane kaya apa to? Sampai Nabi Ibrahim sadurunge diutus dadi nabi wis bingung. Apa ya mungkin nabi kok rupane padha aku iki? Tak jajal pelane patunge dipecel sampai bingung. Lah niku lho awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran. Akhirnya Nabi Idris lah timbangane jelasno mumet-mumet nang menungso bab pangeran. Wis aku tak lunga. Akhirnya Nabi Ibrahim lunga. Lunga beto putrane kali beto garwa. Garwane nopo sing dipadosi? Wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah. Menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute. Cek ora lah lali. Nek ngene terus engko wong iku buntet angger zaman, angger waktu, seluruh manusia pikirane ora iso diatur, ora iso dibalekno soal kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ter Nabi Ibrahim matur sih wis ngene ae. Tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi? Jaluk petunjuk teng Allah. Ya Allah teng pundi? Waku akhire kepethuk niku. Tilasane pun ambruk, pun korat karit niku, pun berserakan. Akhire ditata malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudal lil 'alamin. Sing akhire dijenengi Ka'bah niku. Ditata kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga ampun ya Allah. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyithak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggenane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapakne napa mawon dhateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Isma
Ismail. Ngantos akhirnya Siti Hajar ingkang mados toya panggonan petilasan mloya mlayunipun dipuntengeri naminipun Safa Marwah. Uang wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi sing dielingi-eling petilasane Nabi Ibrahim. Uang wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail sing dielingi-eling Hijir Ismail sampean ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoke aja lali petilasane Safa Marwah. Lama nu jemikir, semua orang nu petilasan ni, orang saya dah mikir Nabi Adam ni kuburannya nanti. Pokoknya sing penting sing buat eling-elingi, petue Nabi Adam kali Siti Hawa, panggenan pun nami ni pun Jabal Roh, Rohmah. Pergoten ni ku menungso temu, temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali, nami ni pun Ishak kali, Ismail. Sing Ishak enggak ada putra Yakub. Nah, Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak 12 dikenal Bani Israil. Lah ket niku sedaya nabi terus king Bani Israil go ngelingno menungso. Niku akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soalnya petilasannya terjaga. Oh areng ngoten niku lembu wong pangeran ya menang sak senenge wong Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti ngutus nabi terakhir niku mboten saking Bani Isra Bani Israil. Jare Bani Israil wah bas tidak cocok, Nabi kok orang Bani Israil mau sing wong Mekah, orang kenal orang ngandel apa ya tumon Nabi kok orang Bani Israil jadi lucu sing Bani Israil niku orang gelem nah, Nabi kok orang Bani Israil orang ganteng ramasuk jadi ini orang Jeporo gila Nabi kok orang Bani Israil, orang masuk dari orang Arab apa ya tumon nabi kok tekoa Arab mula laqad ja'akum rasulun min anfusikum kok so kaummu kaum Arab jadi nabi sing Bani Israil mah nabi ora teko trah elit ngoten iki lagi lha sale Bani Israil niku Siti Sarah. Tapi Nabi Ibrahim ini di garwa Siti Sarah. Siti Sarah niku ratu raja. Dadi anak turune top-top wae, anak terah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail niku saking Siti Hajar. Siti Hajar niku afro kulit hitam. Niku rewangi. Terah babu jarene ngoten. Wah, iki menang-menangan. Mulo sampean iki hati-hati tenan. Nabi niku wong napa peneruse nabi napa nabi niku penuh dinamika. Dadi sampean kadang ya dadi wong delok cah cilik sing hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener. Sopo sing bayangno bocah cilik anak itu kang gawe patung dadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenenge Musa dadi nabi. Bocah cilik ra duwe bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora anu, ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semeni-meni iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan aja mbayangno. Kurang ngerti sing sampe nang kremi niku sesuk dadi apa iku kurang ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilalah sesuk dhek dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Lah ning tau.
Lha ulano. Penuh dinamika. Makane laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin ah. Wah, Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah. Ora gedhe. Lho ngono mlano. Ah apa? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ono ngono iki. Ya kan cipratan saiki kan ra apa-apa. Wadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang. Barang atase ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi nabi pancen citaan nabi, ya ampun. Azizun alaihi ma'anitum harizun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya nama menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil. Adem dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mau distempel Allah wahdah la syarikalah. Tawajjah haitsu syi' fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek ya wis ta. Ora ora dadi iki wis tak ulang kok dadi. Eleh wong anake Nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Beri umlaan Nabi. Akhirnya Nabi nyekar orang Mekah. Ya apa mat mat. Anggo dewi ayo ulang-ulang barang. Beri umlaan kadang itu wong Nabi itu tonggone gak ngandel. Mula pewarisi Nabi itu kadangnya tonggone dewi orang ngandel. Mulakno kiai itu nek tonggone dewi rapate mantep. Sampai nekak Nokia iko Jogja. Lagi di padahal sih di sampai Nokia iyo podo kape ora ono sing pito, wong kita pe podo. Cuman bentuk suarane wong sing siji. Beda. Emang cuma wong Quran iyo neng dia siku. Lengge. Sing disampaikno kiai biyen ya iku sing disampaikno nabi. Apa sampeyan delok sing disampaikno nabi disampaikno kiai iku padha. Padha. Nabi diulang slamete manungsa niku krana iman, krana Islam, krana ihsan. Mahwal iman padha kabeh kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Mahwal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasuma ramadan wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikat ya gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi panjene ngono iku melok gaya kawitan. Hadi iku sing kira-kira sampai saiki sik padha. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki dikiyaeni wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah, kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih mboten. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan. Apa? Lemat, mate cerine bujahal Abu Lahab yo ngono. Mulane asline padha sing tak tuturno kali kiai sing nuturno sami mawon. Kuwi sing nutur kiai Jogja, wah rada mantep. Teng Jogja ya dituturi wong Jepara padha mawon. Tenan lungge. Lha sing ngoten niku wis lumrah pancen niku. Niku carane ngono lakone Kanjeng
Nabi. Dadi nek wong Islam isih model kaya ngoten niku, berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene-ngene. Dadi ora cukupan. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wong Jepara. Tapi sak niki mlane kiai iki ya kaya Ka'bah, bener-bener kaya Ka'bah. Sing adoh mara, sing cerak ora mau. Ora mau. Betul lho. Endi? Wong kiyaine tanggane lho ampun, ngono golek suwuk nang Jogja. Lingane iku panjene. La ilaha illallah. Kadang ngene ya. Ana. Danyange gak tau diparani. Makame ning dudu diparani. Makame mbahne dhewe ning kampung gak diparani. Iku panjene kelakuane ngono ki biyen. Dadi iku ora model anyar, model lawas iki. Ning wong Mekah lho karo petilasane Kanjeng Nabi, mbok masyaallah gawethi ngikir umum. Bekas perang diuruk apa diuruk. Wah, api sing awak dhewe waduh ya Allah, duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasé Nabi sing tau damel ngunjuk mawon. Niku diarak keliling. Sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning ngarepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tewemplekno ning tembok-tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking ngopone sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, iki iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Ku itu bener-bener terwariskan bahkan sampe dina iki. Dina iki. Dunya mentel. Ngono. Lho, ngeten iki dina nek sampeyan aja gumun. Para kiai aja kaget ya cah. Aku ulang ya mono ya mene aku pidato gak dirungokno. Padahal pidatone ya padha ae. Tapi nek pidatone kok njopo, masyaallah ning ngenteni mbok sampe jam 12 jenteng. Lungono, iku wis ket biyen ngoten niku, rupit biyen, wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok adoh. Tapi bagian bungkus mayit yo kiai kene. Dadi pancen ngene. Ono bungkus bagian ngedusi ya tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai atuh nek teko degan ditokno. Kopi tokno, ngombe tokno sangoni. Wakeh meneh sangone. Kiai tanggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari. Lah mbok ngono ku diopeni rek. Ngono sing bakal ngkremi ndokmu iku ya kiai kene kok. Sing ulang salat ya kiai kene. Sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambut dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Ya iku laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lha ra wong kene. Lho, ngono lho, tapi iku wis ket biyen. Dadi jenengan wis aja keloro-loro lah ya ya aku sing ngulang ngaji anake. Dampare cuklek nek aku dhewe gak mikir ya gak ono sing mikir. Omahe nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir, gak mikir. Lha ngene iki piye? Amplope 30.000. Ngono lho sampe ditokno lho amplope 30.000. Bayar SPP nunggak. Lho tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampean ngono kuwi ta? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum bangsamu. Wah, bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mulane ulangane niku yo rada angel.
dipahami kan wong Mekah ngono ku ya angel. Wis ora patek dindel, ulangane angel. Padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh ki ae sektiga? Ora patek ni duwe. Nah. Brai. Biyen ngono kiai numpak sepeda ontel, wah topi wali. Saiki kiai wis sepeda ontel kiri. Ngono ya. Model anyar jan iki niku menungso anyar. Iki bocah. Lho, ngono iku padahal aja dicelok wong e sing diulangno iku apa? Wong tugase ulama yo ngulang, nerusno ulangane Nabi. Wadifahipun ngulang sing diulangno iku piye carane menungso selamat saka donya nang akhirat. Cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang donya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh. Soale napa? Menungso selamat nang donya krana salat, tapi salat ning donya niku koncone kale tutup aurat. Wong salat ora sah nek ora nganggo tutup. Tutup aurat niku kanggo kain. Mula kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain to. Salat iku wudu. Wudu niku ngangge napa? Ngangge banyu. Saniki banyu diurus kale sanyo kale pipo, lah sing urusane kali pipo niku Mas Pion. Lah mulo kiai aku tuh kenal Cino. Kali Cino iki sing ngurus sanyo karo pipo. Lha menawa aku tuh ngerti. Kiai mulang haji, haji iki numpak pesawat. Sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mulo masih sampean gak kenal aja dek kepengin bendino pateni Yahudi mati gak gawe pesawat zaman lu ngaji ngelangi. Lho, dipikir ngoten iku. Lha mulo Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banu kunaik kok Banu Nadir kuwi ya rukun lakum dinukum. Wali dilu Kanjeng Nabi soalin donya. Aja pas gak ada duit, gak ada no kelambi nanggungnya wong Yahudi. Kanjeng Nabi rukun bareng wong wong pancene neng do donya lah neng donya itu ya ono bodoh ono pinter. Mula Kanjeng Nabi nih sing ngulang sing pinter ya coro pinter, ngulang sing bodoh ya coro bodoh. Pancene ulangannya angel Nabi nih kang gini wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku Nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj, dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mengi ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso. Panganan angel kongkon zakat. Dadi wong arep ulangan apa to ora cocok belas rius telek opo iki. Ora masuk blas iki ulangane, mlane ditolak. Lha niku lho mulo Nabi iki ngulang wong menungsa sing dimong iku pancen beda-beda. Wong kadar akale beda. Mulo akhire sing pinter ya dulang cara pinter kaya Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya. Engko nek salatmu khusyuk milio serbanku sing ijo apa sing ireng. Allahu akbar. Salawat Rabb. Sing dili sing ijo yang Nabi. Alah ra khusyuk e. Wong bar salat persis kok langsung eling ijo. Berarti kit mau mikir ijo nggih. Baleni. Allahu akbar. Balak-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora krasa. Nah sing liyane wong panjak akale gak gado Allahu akbar. Gusti alae kita ora apa. Ora kok ya. Rusak-rusak ning mburi saking angele biasane ana patunge. Akhir sampai diulangi Kang, solu kamaro itu muni usolli. Sembayang apa yang dulu? Enggih jeng Nabi pun nyontok. Tapi angel Gusti alae gak ketok. Komplit akhirnya matur teng Allah
terus diulangi oleh malaikat Jibril ini lho, mahwal ihsan anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Wis pokoke ibadah. Oh, sing penting kowe iki rumangsa weruh Gusti Allah. Dene kok ora weruh, yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh, ngoten tok. Lah nek ngoten tok ki saged nek gampil. Berarti sing penting rumangsa weruh Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba ditelok Gusti Allah. Lho akhire isa. Wow, iki mau. Berarti kretek-kretek, ya Allah, kudanan. Gabahku. Lho oleh sampean lho panjene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mulo krungu gabahku danan oleh, sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Allah, iki mau. Ini wajah tu wajah bareng melek katanya perlu ruku bolong berukoi bolong oleh sampean belok ruku bolong kita awal sampai akhir tapi ujuk lali lagi diawasi Gusti Allah mula perlu ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk lali mboten oleh wah iki mau ngerti-ngerti ana ting ting bakso. Oleh sampean mikir delok ya Allah kok bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh. Tapi aja lali sampean diawasi Gusti. Allah mulo ngrungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok, Pak. Lah niku mboten oleh. Lho akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan-tindakan. Tapi ya ngomong uang ya macam-macam. Ono sing mendino petuk ya biasa. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk. Yo kangen wong Nabi. Aduh, kok kampung moro. Yang Nabi kangen, yang Nabi kangen aku nggih. Rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang Nabi. Saking kangen nih, kulo nggih kangen tapi wong kulo niku seniman jeng Nabi, kangen nggih kulo menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kulo nggih jeng Nabi, kulo nggih nulis lan diri Nabi. Akhirnya sing siji, aku sik yo Kang yo. Ya. Assalamualaikum salamualaikum zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji, anta syamsun, anta badarun. Anta nurun fauqa nur, anta gzir wa ghali, anta misbah usdur. Wis, matur nuwun ya, serbanku PN. Jenenge cah desa diparingi serban saking senenge keliling kampung. Ye ye ye. Dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye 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 iku ya ana tau biyen zaman Nabi, cah desa kangen karo Kanjeng Nabi. Uber karo sahabat liyane akhire dhek ngaku aku iki gak nyolong Kang aku mau ngelem nabi gak nesu tapi aku malah dikek iki ngono ta iya tenan niku nek gak percaya sesuk sampean naik moro rene ayo moro kampung ya akhire kampung sesuke moro terus terbangan tang tung ngono sing go kendang go weduf niku tang tung sahabat Ali mlebu sahabat Usman mlebu rame teng mriku dadakan sahabat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek. Lah mulak nono sing ngaramno terbangan soal Sayyidina Umar banting kendang lho iki mulo sing buri-buri hati-hati sampeyan. Haram ya. Soal Sayyidina Umar banting kendang lho dieling-eling kok iso terbangan tangtung-tangtung mrebeki kuping. Gak oleh. Sayyidina Umar banting kendang. Loh tapi kan kene ahli sunnah wal jamaah. Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pas iku kan ana telu sing oleh. Siji Nabi, sahabat Ali, sahabat Usman. Ya difoting 3-1. Siji ra oleh, telu oleh, ora apa-apa mulane terbangan. Ngono lho Kang. Lho asu. Lah Sayyidina Umar banting kendang nopo?
soalnya Sayyidina Umar ora seneng nyanyi. Nyanyian wonge keras, wonge galak. Nek maca Quran lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Ngoten Umar, sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok apa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng sing galak-galak. Lho akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir nggih. Mula Kanjeng Nabi umat e ditarik mundur. Tarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki duduk nabi kawitan. Lah mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir. Mula umatnya ditarik mundur. Kengen napa? Ojo lali jejak-jejak masalah. Masa lalu. Mula balik mana? Diulangi bab Masjidil Haram. Bab Ka'bah. Bab Maqam Ibrahim. Bab Khidir Ismail. Bab Sofa Marwah. Jamarat Ula Wusto Aqobah. Bab Jabal Roh. Rahmah sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor lho. Nah nek sampean gak kepaten obor weruh jejak-jejaknya aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mulo kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umat Kanjeng Nabi ora entuk lali dan orang itu orang itu tidak tahu karena ini bisa budal rono paranono setahun pisan jenenge ibadah haji ini bayarnya larang antri ini suwe mulai isi debi-debi sowan dengan Kanjeng Nabi budal umroh pemenang yang dablek-dablek itu sergap umroh sowan Nabi yang bian yang sing dablek-dablek itu sowan Nabi. Yang Nabi kalau mau kenal pangeran yang Nabi, buat nyuwun tulung itu nggak no. Salui sepuro tentang Gusti Allah mengkulo nih buatan petepang pangeran, petepangan penyenengan. Nabi waktu ini yo, mau poisho. Aku itu nggak no, wong-wongi matur tentang Allah ya Allah. Niku mat kulo nih nyuwun lantaran datang kulo. Kengen jaluk nih ngapuro sebab rumongso gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfirallahumur rasul la wajadullah tawwabar rahimane ana umatmu sing dablek teko ning nggonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobaté niku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi lah mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha mula mumpung sampean nek misale di duwe budhal loro rono sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah lho niku lho ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran ora apa-apa sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah saat sampune Nabi, ya saat sampune Nabi, Islam itu kan meng ditunggoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimbo tentang meriki kang. Lah nunggoni kita teng Mekah kalau teng mati, mati. Nah sing ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Butuh nenten kok sok apa tuh jenengane Pak Ijan, nunggu butuh nenten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten nenten. Prabowo ngono ya.
SBY ngono ya gak ono. Jokowi ngono ya ora. Lho lha. Dene ende. Joni ini. Lho. Sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar 5 jam numpak pesawat. Waktunipun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat mung 22 tahun. Berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30 tahun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70 berarti tekan 30 tahun. Dene kok umure dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur 50. Lah saya ketiku mawon nih 1500 tahun, ni gue lagi dijejer menungso berarti onten binten 1500 nih, enten 30 wong untuk sampai kepada kita, gue nopo, tadi trafone, sing mutasil tekan kanjeng Nabi mula nono jenengane ahli sunnah wal jamaah runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umur yo gak patek dawa. Lah niku lah mula uang nek peringatan Maulid ini gue suwi-suwi yo paham. Oh iya, ana umat Nabi kene muridé ki ya, ya dayane yo gak patek padha. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun Islame padha. Tapi sholatnya yo gayane ora apa padha. Nah umatnya Nabi sing zaman sahabat diundang sholat duhur. Allahu Akbar, semoro. Muridé kiai teng mriki diundang sholat duhur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh yo mengkurep. Sampai akhirnya sholat duhur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ono siji tok sing teko ning masjid rek krepyek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Warung wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diuruki anjang anjang gak jerantal teko. Ya ba. Aman iso bayangno. Lha mlane kan maju salate padha. Tutup aurate biyen ya padha. Nabi jubah wali teng mriki ya jubahan, cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur pari. Akhirnya jubah sebagai klambi syar'i diketok-ketokane syar'i jenengane syar'un. Wong ratu grup ain duwene monggo bathongo syar'un dadi sarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut cingkrang apa dawa. Wong nek sarung iku enteng, nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur, nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada ndek, luwe enak. Muridé Nabi diulang zikir meneng ngene atine teng Gusti Allah. Dene muridé ulama jak zikir meneng itu. Mulakno gedhege. Gedhege lho. Lha niku namine ahli sunnah wal jamaah. Lha sampeyan ojo terus kudu ngene. Persis Nabi, ya kaya iso Nabi, iso khabat nih wong Arab nek dahar ngangge driji tiga, wong sing didahar kurma kali roti. Lha tekan mriki, sayur sing didahar, soto driji telu ya kocar ka. Ah, jadi mulu ndak usah terlalu banyak memperdebatkan. Iki zaman Nabi ngene ka. Lha dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU, melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene, Kiai Khalil mondok ngene, Kiai Saleh. Derek Kiai Asy'ari, derek Kiai Khairon Purwodadi, derek Kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek Kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun Kiai Sufyan Tuban, muridipun Kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdul Rahman Lasem, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbak Abdul Halim Benowo, muridipun Mbak Cokrojoyo Sunan Geseng,
muridnya jeng Sunan Kalijogo, muridnya jeng Sunan Ampel, muridnya Sunan Bonang, muridnya Sunan Ampel, muridnya Bab Rohim Asmorokondi, muridnya Syed Jumadil Kubro, muridnya Syed Muhammad, muridnya Syed Ahmad Jalaluddin, muridnya Syed Abdul Malik, muridnya Syed Abdul Malik, muridipun Syed Alawi Amil Faqih, muridipun Syed Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Syed Ali Khalil Qasam, muridipun Syed Alwi, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Alwi, muridipun Syed Ubaidillah, muridipun Syed Ahmad Al-Muhajir, muridipun Syed Aisyah An-Naqib, muridipun Syed Muhammad, muridipun Syed Ali Uraidi, muridipun Syed Ja'far Shiddiq, muridipun Syed Baqir, muridipun Syed Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mulane ngene, lemlana dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa piye? Ngerti kula. Lah mulane dhewe alhamdulillah duwe. Petilasane terus biyen niku Danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Nggih. Dukuh Parimono. Nek Parimini pundi? Cek luwe Pak panene cek cepet. Parimini. Nek mono kan gede. Lah duwe Danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono ten. Dadi anu drep. Oh sadian katok. Sampeyan sing biyen nyampe janjine aku kayak katok iki. Pantes dadi ngaji katok. Rabi mawon adol katok. Lah iya nek gak didol katoke ya kan rabi. Lah mlane niku sedaya. Niku. Nah, sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi. Niku gimpun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku dang hyang. Basa Jawa dang hyang niku. Wong tuwek niku dang hyang. Mula buntute tok dijiku dadi eyang. Eyang kakung, eyang putri. Lah nek bleset ya dadi danyang niku. Terhadap para danghyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para danghyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mulut para danghyang diarani pepunden, omahe diarani pun kunden. Iku basa Jawa, dadi aja dikira iku omah demit ngono ora. Omahe Mbah Bu, setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Lah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute danghyang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek pun mati ya disembayangi. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha jelali mbah buyutmu. Cuman wong Islam niku golekane gampang soal mati ne dikubur. Dadi ana kuburane fazuru haziarah. Terus dikandani mbah buyutmu iki rung mati sik urip bal akhyaun inda rabbihim. Bal akhyaun walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra Hadrati nek sing wong para danghyang meruhi kaki danyang nini danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yo ngulangi wong mati mugakno panganan sing akeh. Mula nek ana sing sedo khol ngeten iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedekah. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedekahan. Mula biyen diarani sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekah ini kuwis mati ning jero bumi mulo ana istilah sedekah bumi.
Lah berhubung kiai niku anggar ana panganan teko dungane Allah mabarik lana burak barik mulo ana sing ngarani barian. Lah. Lho Jawa kan ngono tekak-tekek ya tekek. Tatet-tatet pentet. Cak-cek. Lah iki anggar ana kok barik terus lu mabarik, lu mabarik, burak barik mulo diarani bari. Ini nanti dinung noy kadang ya, oh waduh, musrik, ngurusin tuh aja musrik kok. Dan itu, mulai emang Jawa tuh baru tilase, ono sing ngarani iki makam, ono sing ngarani iki makom, syukur meroh makam ini, karo makam ini meroh petilasane, mulai ono ingin ono cerita, petilasane ratu kali nyamat ini, anu, ya nek kowe ro kuburane ya tanda nono. Nek katok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana. Wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa? Matine bojone kudu tiba. Bales ngono macam-macam karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Belane wong kene wong lanang iki kalahan wedoke menah. Menang. Hehehe. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene mlane wong Jawa niku ki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhire wong Jawa tidak pernah kehilangan arah, ora tahu kepaten opo ngene diperingeti apa diperingeti. Untuk mengingat karena menungso butuh ingatan, butuh simbol. Akhire ora ana sing kelalen, satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingeti, Hijriyah diperingeti, Mulutan diperingeti, Sadranan semua bahkan sepanjang tahun ini wong Jawa full time school ibaratnya itu, full time peringatan. Gak tahu leren. Beres gak tahu leren. Iki delok kasih iku rejeban, iki bar Mulutan iku rampung rejeban. Kan? Lah ya eno tok ngono iku. Lah nek eno iku kon. Indonesia ra ning NU cerai berai. Dan niku mulane. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa wong Islam ning donya niku paling riang gembira wong Indonesia. Lha ngene iki peringatan ini masih bakul kacang ya payu kacange. Bakul soto ya payu sotone. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi Seto, Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing ning Rusia ya macet, sing ning Cina macet, sing ning Eropa macet, sing ning Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan muslim terkuat di dunia, adanya hanya di Indonesia. Lagi yang ini, lagi mulai apa nih? Jauh heran. Makanya sing anyar-anyar teko, sing ngulangi ora patek rukun, aja ditutno. Dungo ijen-ijen, aja ditutno. Mangan tumpeng bid'ah, aja ditutno. Ono wong mati terus ora tanggone ra kumpul, aja ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ono kerukunan. Lha nek kiai tetep rukun. Syukuran rukun gitu aja. Sampai saat ini makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia ditunggoni poro kia ya wong panjen awak dhewe ini kelas al ulama warasatul anbiya ya wis ikhlas sampai tunggoni kiai ini desa-desa kadang kiai ini ya utang rokok kadang nopo ya sing ikhlas saat ini kata sing buatan ikhlas ditunggoni kiai kepengen langsung ditunggoni Kanjeng Nabi mari kembali pada Quran Sunnah. Nah, gini. Ade iki wayahe melu madhab, wayahe melu ulama. Ngono iku sing gak iso. Harus langsung ikut Kanjeng Nabi. Mulo do konslet iki ya perkara nene iki wong kelase ulama kok iso njaluk ditunggoni kelas Nabi. Kene becet nggone petilasan ngene wis gelem ngaji, wis rukun. Lah, wong Mekah tunggoni. Ngono tukang terbang ngono wis
wis rukun, padahal sing nerbang ki ra serius belas ngantuk. Iya lho, aku delok rupamu wis apal. Padahal iki urusan nang akhirat iki urusane mung karo salat. Selawat, donga sakjane iki trontone sing ngangkat iku salat. Selawat, wong selawat niku yusalluna mudhore. Nemulane kadang ngono kula niku kok gregeten ana bocah selawat nang ngantuan pengen tak tuapu iwe ngono kadang. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Oh lak tuwo nyokapan kula-kula sampeyan. Wong sampeyan niku sing bagian ngangkut dungane wong semene. Iku selawat. Mulane selawatan ra tau njajal selawatan serius yo ngene iki. Yen selawatane capek-capek saiki kan ra ono sing serius. Selawatane ngarepe menungso. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Sing kepengin krungu selawate ora menungso tok. Masih jin kedruwo yo pengin krungu selawat. Sampeyan selawatan nggon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa selawatan ini. Boleh nggon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup nang tengah wengi terbangan ning makam kono. Lah iku kok ora metu. Lah ngene masih kedruwo yo pengin krungu selawatan. Engko masih uwit obah-obah ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene. Nah kok kok sing gendruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang, terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Nah, berhubung sampean ku dikeki terbang kok ana sampean tutuk nang Jepara krungu tekan Sura. Oh iya, lho iku mlane wong biyen iku duwe jimat. Sampeyan ra tau nyaca. Selawatane ra diundang wong ra selawatan. Kecal. Ya. Dia betul. Tengok, jajal nom-noman. Selawatan itu ditirakati, pendangi, duduk di hadapan makhluk dunia lain, astral. Jadi kalau-kalau terbangan itu orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino, terbangan yang tengah laut. Kalau roh iwak mumbul-mumbul, sampai akhirnya yakin, oh selawatan ini tenanan. Jadi orang kok selawatan ini ngantuk. Kadang lu gregeten. Selawatan ini makhalul kiam itu kosor. Makhalul kiam ini seberapa itu serampung. Padahal kini lagi pengen ngerungokno makhalul kiam ini komplit. Ini udah tahu saya jarang. Selawatan yang komplit. Sing akeh kosidae. Melanggar hak cipta. Kewadang dicampur dibak karo duror. Ini duror-duror dibak-dibak. Ini komplit makhalul kiam ini. Tapi kadang sing dijisik no kosidae, ngon kompliti. Jadi makhluk-makhluk sing enteni gitu aja seneng. Masih sebelah nih ngon gedang-gedang ini lah, yo no makan terbu nih lah. Lengi kata awak tuh nih ngon bener bener apa? Masih sebelah kau nih lah, yo no. Oh, tunggul kita pripati gua apa? Bener bener apa? Podo makhluk. Wong gendruwo iku sak desa. Mulane iso dijak gelut. Gendruwo iku mek sak galaksi kita, dadi iku makhluk sing mung ra ketok ngono ae. Kelase gendruwo iku kelase wedhus mung ra ketok ngono to. Dadi mulane iso dijak gelut, ora perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jinin makhluk sak galaksi masih sak. Masih paling ya paling adoh teko Mars ngono to. Paling adoh teko Pluto lah sak galaksi. Poser ngingi ngono iki ono. Mulane sik gampang dijangkau. Malaikat itu kok galaksi mbuh nomor piro mulane dhewe gak iso menjangkau. Mulane kula no Quran niku menangan soal iku kalimat lintas galaksi. Lah memang demit ini paling Merkurius ngono ya ora patek kuat. Awak dhewe gelut wani. Nek kalah ya mlayu, nek menang kono sing mlayu ngono. Ono ngamane sing selawatan sik dijajal. Mujone menungso tok. Sik ro rasane betapa selawat experience pengalaman. Dadi mujik tenanan pas selawatan iki. Tidang gon ning ngene serem. Utawa 41 dina ning endi? Nggon paling serem ning depore iku ndi to?
golek no. Ngono. Golek ana terbang anyar model anyar kok ana. Ya sami kiai niku nek ziarah ning makam-makam wali niku lak mes jin-jin ya seneng. Wong jin-jin niku mbiyen krungu Quran nek sing maos Kanjeng Nabi. Begitu saiki sing diwaca iki menungso apa meneh kaset ra kru. Angger delok iso apa sing ngaji kaset. Sampai malaikatnya judek, anggar ada ngaji kaset, akhirnya ada gempa bumi, Allah Akbar, Allah Akbar. Gak usah ditulungi, aku kaset. Lama-lama jen-jen ya kru, pengen ngerungokno. Begitu ilah hadrati, ilah ruhi, Fatihah dunia melebu neng alam kok. Kok, jen-jen ya kru, ngomong sampai neng ngono ku neng makam, terus suwi-suwi frekuensinya nyambung. Mulai klotek, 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 sampai mulai mengkorok ngono. Enteni aja mlayu. Engko lakono metu assalamualaikum salam. Apa Kang? Matur nuwun aku wis krungu Quran. Aku duwe tasbih gelem ora. Aku duwe setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Oh sampe nyekel jimat akhire. Lah wong tuwa to mbiyen katane dijimat. Saniki wong mboten paham klotek-klotek malah mlayu. Lho ya ngene iki. Normatif. Lha mulane mbiyen-mbiyen wong kowe nek tirakat iku ning nggon sepi nggon napa? Ngono. Supaya napa cepet tok wong sing kepengin krungu iku ora meng menungso tok. Lha iki lha. Lah mulane becak wae ketunggon tilasan tunggon napa? Indahe wong Indonesia. Akhire rukun. Kita ngrasakno enake dadi wong Islam ning Indonesia ya. Dadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahirnya Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai iki musyrik iki bid'ah rendah terus jalan dan ini lah mula alhamdulillah sampean sik duwe danyang gitu apa prenget ya kadang berdebat iki terus asline ngono sapa ayo wali iki wis ngono iku beda paham. Semakin ruwet wong mahami ya iku berarti wali. Lah nek sing tau werte iki matine tanggal semene iku matine ketua Ma'arif. Ana tanggalane ora napa. Wis sedane wali mesti khilafiyah. Waduh iki jare iki ngene ya lha iki jare wali-wali wis ngono. Lah nek cedhak ya wali-wali daya. Dengar-dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama. Akhirnya awak dhewe iso ngrawat dan tanpa mempersoalkan iki piye sejatine, iki piye sejatine tanpa mempersoalkan. Nggih. Dan iku lho prinsip dasar maulid kali khol. Muga-muga sedaya barokah, sedaya manfaat. Cuman mau ngekholi di belenang sapi. Kebo. Kurang gede yo. Jabal Rohmah itu begitu kepedok, kewan satunya disembelih. Sampean begitu ngerti Mbah Buyut ya pleno sapi. Cobitik yakik yakik. Terus sapi yang gede ngono digagak. Wah ngono ora kok. Esok tahun ngarep pleno sapi, nggih. Ya. Ora oleh sapi ya kebo. Ya Allah, wala. Mulya. Bangge, la ngoten aja kok wae kegeden pangestune. Insyaallah wala ana dalane. Wong hormat para leluhur ndongakno. Nggih, muga-muga sedaya barokah. Nih Al-Fatihah. Walinabudi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Syakirin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yuwafi mazidah ya rabbana lakal hamdu wa yanbaghi li wajhika al-karim wa 'azimatik. Allahumma aftah alaina futuha al-'arifin bima tikun salana rahmatak wa dhakina wa nasta'inuka ya Allah ya Allah. Wa bi haqqi rabbana iskan tu madriyati bi wadin wa ridhi jannatik al-muharram. Rabbana yuqimus salata faj'al 'abdana nasita wa ilahi marzuqna thamudan wasmi jalaluddin adriyatina. Alhamdulillah alamin alkhair wa ibadah wa sunnah qiyam wa sunnah maqasid wa maqasid wa akhir Rabbana atina min ladunka rahmah ilana min amrina rasyadana wa hayyilana min amrina rasyadana.
Ya baina ummahatina masyayikhina masyayikhina wa'afir lahum rahamu ma'bukwanu Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tabtina ba'amu Allahumma jil qabr mutamiratil jinan Allahumma jil ma'adhan kula jaman kubil alhamdu rasulullah biaqudin ma'in erjil alam baikir wa jaman rudiyah Fadukhuli fa'in fadukhuli jannati rabbana adina bitunia asalamu Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صديق الوجه الأمين وهي كوان لمن أنت برأدا أجل إتو بستكن تبا هاري كتا تنكت إيمان دان تقوى Rasulullah Sadiqun Qadir Amin La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqun Qadir Amin Yang pertama Allah ingkupan Sewa siksa Kerani satu lor ayo foto jolatake usil kopi kita ake malam pertama aku ingkupat sewu siksa di kerani satu lor ayo jolatake usil kopi